Ilayana mati-mati wruha metri lasa Om ing mangklana pangapitira Om Om Gending marioneng tapane si Jaka layar Om lir dadetya mandragini yo nantana tapane si Jaka layar Mbok Sri Gading mlati sora kemune Kawula nuwun sewu amit pasang Kalimantabi tinebina saking tulak manu Rama Prabu kula ingkang sowan wonten Ndorowati sembah pangabekti kula mawan tuwan-tuwa kunjuk ya jagat ya dewa ya Bathara putra putriku sing ndak tresnani Purantawati ndak tampa gawe bombonging rasa ora liwat pangestune wong tuwa ditampani ngono inggih Gurawalan anggen kula mundi mugi andadosaken cimating gesang kula sowan ana Ndorowati tik ora bareng karo garwamu si Kantong Bolong sewu inggih bab menika ing badhe kula aturaken ing klampe sireng Cepotrejo sakmangke kawontenanipun nembe ketaman pepeteng tek kowe ngucap ngono dasare piye kabar sumebar warta rata Rama Kyai Semar menika ical ngantos ripalungguhan samangke mboten wonten kabul kawusananipun kedadak dipun susul Kakang Ki Lurah Gareng menika makarya sesarengan ya apa kerja sama karo para Kurawa terus niate arep pekarangan klampe sireng badhe dipun sade dumateng Ratu Ngastina lho terus lah inggih lajeng Ki Lurah Gareng menika manggi dumateng Kakang Mas Petruk kaliyan Dik Bagong ngersakaken tandha tangan utawi tapak asta satemah dados rame wonten ing Cepotrejo para Kurawa nimbrung dados pancakara ose sliramu tindak rene kuwi pamitan karo Petruk apa ora mboten lho ose to Prantawati yektine pun Rama ki wis dadi wong tuwa sing jenenge wong tuwa ki pancen duwe kewajiban telung perkara ya kuwi sepisan menehi jeneng karo anak nalika lair angka 2 glowentah karo anak angka 3 ya kuwi mala kramakake anak anak kuwi yen wis rabi yen wis palakrama kaya jeneng sira kuwi apike wong tuwa aja sok cawe-cawe campur tangan karo urusane anak lan urusane mantu kala mangsa ana geseh lan bentik antarane wong tuwa karo anak kuwi ya merga wong tuwa sok melu nimbrung
keluargane anak. Mula sakmuse sliramu rabi kelawan Petruk nalika semana sliramu enggal ndak perintah pisah saka omah, pisah karo wong tuwa, banjur mandiring pribadi nata uripmu dhewe aja nganti ana anak lan mantu ngrepoti karo wong tuwa lan wong tuwa aja nganti campur urusane anak. Nanging gandeng sliramu sambat marang aku lan mesti wae aku ora tega nyawang sengsarane anak dina iki. Coba pun Rama tak melu mbudidaya kanthi sak kuwating tenaga. Wong eka bumi duwi sawah Trigunung catur samudra panca taruset ngonan Sabta pandhita hasta tawang nawa dewa dasa ratu Kanjeng Rama piye matur nuwun kepareng ndahar atur kula lan sambatipun ingkang putra. Ayo, saiki aku manut kowe, kudu piye Ratu Ndarawati? Kok jak neng ndi? Ngulon neh iki. Nggih ngilen malih. Cul ora krasa e, mak yut aku. Menika mesakaken klampe sireng mesakaken cepot reja. Ya. Ayo. Ripalungguhan iki karo mlaku lon-lonan karo nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Nasa. Ya muga-muga kahanan sing peteng kaya ngene enggal ketemu padange ya, Nggir. Balik ngetan malih. Nadyanto nembe ruwet penggali Ki Petruk kaliyan Ki Bagong. Kinarya anjlimur diri. Geger ingkang mapan wonten ing Cepot Reja saha prihatin ingkang nimbrung wonten ing Klampis Ireng. Satemah weh Prabawa gara-gara Jawi Wetan.
Gara-gara Gong. Heeh, iki rada metu saka alur lakon dhisik ya, Truk. Nggih. Cara wong delok film utawa sinetron iki